Info bolo. Info glo. Wis pedhot kae sing kidul kae pisan. Wis ora usah dadak nyobok-nyobokan pokoke kae. Kae sing kidul parkiran kuwi lho wis pedhot. Ya toh, wis garek kowe mlaku kok pinggiran kuwi bablas wis teko kono kae. Wis teko kae pulau sing urung ketok ki pulau Prau Mengkurep. Prau Kwalik sing urung ketok. Lah nek Prau Kwalik kan ning tengah kono kuwi bolo, ngono kuwi. Kok delok kas ya ketemu ning kono kuwi tetep delok kas anu ya ketok engko. Sing pulau Prau Kwalik iki. Jai gas tetep senggel karo Pak Kadir tadi tok. Terus masangi telek. Mau saladi ya. Heeh. Masih orang cilik-cilik lho Pak sing mancing lho, mancing nila. Kaya neng Badi wae. Lobster kok kene kok. Oh, nek lobster hati-hati, lobster ki kuatos kok. Enggak lho perempus-perempus meneh Pak. Ya tengah penting. Alah aku ndek ngeter kae iki yo. Ya aduh epol kae. Mancing meneh bolo, mancing meneh. Yo. Masalah sangu lah iki mau aku cerita bolo, aku cerita. Makane aku mau peling yo. Urip sing biasa wae, normal wae. Nomor 1 adalah jujur. Nomor 1 jujur karo kanca los. Ngono. Dadi rezeki iki sangkan paran. Ya percaya karo Gusti Allah, ketimu petuk kancaku ceritane. Petuk kanca ya kanca ijek nom. Zaman mau nyales utang duit aku dhewe ora kelingan bolo, blas ora kelingan aku malah berbes milih aku. Petuk aku iki nangis bolo, petuk nangis. Terus nyarutang aku 200 padahal aku ki lali pleng tenan lali pleng. Wong wis 5 tahun luwih bolo. Pleng. Jare goleki omahku ki ora ketemu. Ya nek sing jenenge kanca sales ning Solo kuwi biasane dhisik kan sing penting kenal saling kenal ning ora ngerti omahe ki biasa. Lah iki mau ki dilalake aku metu agek metu ning perapatan Ngandong lho. Aku metu lho bolo. Jare goleki omahku ora ketemu satu sisan saiki pisan. Nah, dolan. Lah ngono kuwi lho bolo. Wong ki rezeki ra mesti sangkan paran ki enek wae. Sing penting nomor 1 urip ki ora usah neko-neko. Jujur karo kanca los. Kabeh rezeki Gusti Allah sing ngatur jare Pak Kadi ki mau lho. Rezeki Gusti Allah sing ngatur ngono iki lho. Ya dilalaki enek wae bolo. Dilalah enek wae. Ya nek wektu mau memang aku duit 200 ki ndak jujur wae ndak pakai berarti nek saiki sangat berarti memang. Sangat berarti. Ya aku lho. Aku ya seneng bolo, seneng alhamdulillah banget aku ya ora nyangka ora ngira. Jebule wong iki ya apian banget. Niat nyarutange wis suwe ning goleki omahku ora ngerti. Nomor telepone ya ilang. Lah kok ijek apal aku ternyata kuwi sing diapalke aku jendang-dengandengi bolo. Karo logat omonganku kan ajek dhisik ngono kuwi. Dhisik aku isih kumisen, datek kan kumis tak kerak terus. Kowe ora panting karo aku bolo, alhamdulillah. Ngono lho. Lah saiki gas mancing, lah pokoke sing penting senenge mancing ya mancing, ngono wae. Ya ta? Wis. Masalah rezeki kok iwak Gusti Allah sing ngatur jare. Lah iki aku ditinggali lumut karo boloku nang kene iki. Tak dudu spotku ya kene iki lho bolo, spotku kene iki. Ora pindah-pindah, mangkane nek kowe pengen nyepot nggon aku ya kene iki. Kene iki. Ora kok karambaku ora, karambane Supri ning aku nyepote ning kene iki ngono lho. Dadi ndak usah banyak tanya, pokoknya sing penting antarane kono kae karo kene iki sing tak pancing. Ah, kuwi tak kencengi terus lha kuwi lho, tak blendhet kakeh banget. Sate akeh kok, Pak. Heeh. Kowe iki kena. Nang kena. Angin kok.
Nanti kolor. Lho kene iki lho. Ora ta maksudku. Banyunan tenge ranjamak kok ngene. Terus iki karo mbak jebakane iki. Iki ndek iki siji wae ya urung kena iki. Kene iki ya nggon iwak. Terus lor kono kae nggon iwak. Ning nek hari ini pagi ini aku arep golek serinding sik. Golek serinding sik, aku nggo cacing iki. Genah. Etok serinding. Pindah kulon meneh ya. Nggone sing wingi Mas subscriberku kae. Mas Solo Raya. Anu Solo Raya, subscriberku sekang Solo Raya kuwi. Manggon nang kene. Lah iki tak nggoni genti. Mas ndek iki ya ora patek mangan bola. Gek lumute iki lumute kae juga. Iki lumut tinggalane Mas kae wingi kae. Tetep tak nggo. Wong jenenge tinggalan lumate elak banget cuma saiki rodok mambu. Ning ya urung bosok nemen bola, urung bosok nemen. Ning ya tetep tak nggo. Mbok menawa kok malah lumut wewean iki malah anu madang ya ora. Ora ngerti kok. Anu ndekne aku gabluk bola ndekne. Iki tetep aku nganggo kembali ke seruput sing bening. Kembali ke seruput bening bola iki, masa nek seruput bening iki ketoke berminyak, ambune kaya meh kaya blundu. Ya mbok menawa ora ngerti. Ya sah, ngono ta, kena diulet ngene iki mau wis kasep tak ulet kok, lumute tak ulet. Iki ambune sak pole lumute, bosok-sok ledrok. Mambu tapi urung nemen. Ning ya mbok menawa malah lumut kok ngene malah doyan ora ngerti ya. Ya. Tetep dongane. Bathara Ginggi kang nunggu kali, Bathara Gangga kang nunggu rawa, Bathara Gangga kang nunggu segara, aku njaluk ingon-ingonmu sing ning waduk kedung ngomong kene. Cilek tak tampani, gedhe tak enteni. Bismillahirrahmanirrahim. Duh Gusti mugi-mugi panjenengan ngabulaken donga kula Gusti. Bismillahirrahmanirrahim. Tawakkaltu 'ala Allah la haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Wis nang kono kuwi ya. Plung. Ora ngerti jenenge wong. Mbok menawa esuk-esuk iwak nilane madang, biasane ora. Biasane awan nek nila kuwi. Tapi ya ora apa-apa iki nila sik perkara golek serinding mengko ora apa-apa ta. Nggih ngebom udah tangil lan jamak. Nek pertama tetep tak kaya akeh sik lumute. Ngene tinggal ngopi sik. Sik. Iki tak Lho. Strike pertama bola. Ra kroso. Lho. Alah ucul koclok. Agek pertama gedene pol ki ucul. Wis ra cetok. Ra cetok. Tuk, alhamdulillah. Itu ijol. Oh, itu ijol. Ijol kelaban meneh. Kelaban meneh itu ijol cah. Ning iki tak tuk dadine ya tetep kena. Alhamdulillah pelaris, Bos. Pelaris lho sakmene, lonteng-lonteng.
Pelaris, alhamdulillah. Tuk, loh, balik lah. Delik. Tuk, alhamdulillah. Etok nila Pak. Alhamdulillah. Kandhane wayang golek nila kok dawa-dawa men kok ngene iki. Tuk, alhamdulillah. Lah. Iwake nang kene jebule. Lah. Balik, iwak. Tuk, alhamdulillah. Berat le. Berat le. Loh, ijek ngap-ngap kang ngono. Oh, alah, alhamdulillah. Udan iki ndang minggir udan iki. Ndang minggir. Alah. Ya abot men to ya. Wah, samene polo. Piye kuwi? Wah. Mantep. Hasilku bolo iki. Masalah udan iki mulai mendung peteng banget bolo iki. Sing gedhe iki tok 3 bolo. Jane asline iki tok pira mu 5 jane. Nek sing cewek loro. Wis sak mono-mono kuwi lho. Lumayan to. Wis ngono wae hasilku hari ini.